Ya, Bu. Suarane apik, burung. Buton kuwi sinden 3 jaman. Maksudnya 3 jam terus leren. Udu boten. Wiwit jaman kapan nggih Bu nyinden? Kula wiwit kelas 3 SD tahun. Pun nyindeni sinten mawon? Pun nyindeni sinten? Riyen nyindeni Wiren, wayang wong. Oh nggih. Oke nggih, betul. Nggih, lan iki nggih dalang wong lahir Buton wis nyinden suwe wis Lan uga kanca-kancane Buton para niyaga iki ya wis akeh sing murut kasedan jati. Zamane Pak Warsito niku. Pak Warsito nggih. Lan bengi iki adewe ya kelangan seniman ulung, seniman handal Kabupaten Ngawi kok, Nduk. Sapa? Pengendang elok, pengendang hebat Kabupaten Ngawi yaiku Mbah Digol utawa Pak Saidin iki katemben ditimbali dening pangeran. Heeh. Ning kono ya ngendangi Mbah Tukul gitu. Iki kelangan seniman handal kuwi pengendange awake dhewe mbiyen. Awake dhewe pertama ndalang iku sing ngendangi ya Mbah Digol. Oh, kok isih eling isih ana ing kabupaten nalika taun 2013 biyen dienekke penjaringan dalang bocah yaiku lomba dalang bocah sing ngendang iki Mbah Digol kabeh racah. Lah iki Mas Arya iki urung enek. Urung. Mas Arya iki sik SD, Mbok. Terus awake dhewe iki ya isih cilik isih SD. Dari anake dhewe iki dadi dalang payu kabeh kaya ta awake dhewe, terus Mas Dimas, terus uga Mas Gilang, Mas Fahri, Mas Bintang kabeh iki mbiyen melu lomba. Rata-rata sing ngendang ya Mbah Digol kuwi. Mula Nduk iki sedelok wae njaluk nglonggar wektune nganggo kirim Fatihah agem almarhum. Muga-muga mapan ana ing kasuwargan jati ya Nduk. Iya. Monggo nyuwun wektale sekedhap nggih ngangge kirim donga dumateng seniman Ngawi Pak Digol. Monggo kula dherekaken monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Bu dilajengaken bawanipun. Yoga sepuh serontok siji-siji. Iya. Wiwit biyen pengrebab Pak Arsono wis kelangan. Ning kono pengrebab wis enek, aja kuwatir. Terus pengendang ya wis enek, Pak Yono Tapen. Pak Harjito ya uga wis ketimbalan, Mbah Digol ya wis katimbalan. Piye iki sing positif di? Mbah Digol katimbalan. Nah, iki mula sing yoga tuwek ya kudu akeh dungane. Sing rumangsa untune entek ki ya. Ya muga-muga awet momong awake dhewe ya. Yo, heeh. Monggo Bu.